Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan, kita sudah berada di ayat ke-31 dari suratul Anfal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Wa'idha tutsla nalika diwaca ake alaihim mengatasi mereka wong-wong kafir mo opo ayatuna ayat-ayat yang sun ayat Qur'an tegese Qur'an lalu mongko podo komentar ngono sapa mereka wong kafir mo kode sami ana. Kami telah mendengar sebulan ini nyek. Wadu sami ana teman wis krungu sapa kami. Launa sya'u lamun karep sapa kami lakulna monggo yo ngucapke sapa kami misla hadza ing sepadane ikilah. Ayat mazkur min ayatuna utawa Al-Qur'an langsung kena mislah ada yang sepadan ikhlas Al-Qur'an. Aku sekrau kerungu kuwi mbok sebut bulan-bulan ini kalau boleh kami komentari aku iso gawe Al-Qur'an koyo ngono kuwi ngoten iki makine pol iki. Ora ngucapake bu yang lakul nama islah ada nih kok. Hei, mungkin balik ini. Iku muka, assalamualaikum. Sopo an-nabur bin al-harz. Nabur bin Ibn al-harz. Lah kenapa nabur kok komentar kayak ngonton itu? Wow. Sebabnya kiambe rumong so pinter. Li annahu kurana saat min nazar iku kana ana sapa nazar iku yakti nekani sapa al-hadr al-hayrata in hayra. Dene iki blayang terus dagang ada tok daerah Hayra berdekatan dengan Syam. Lah ini Hira kota gede, ya tadiru hale berdagang ngono sapa nadzur. Fa yastari maka nukoni ngono sapa nadzur kutuba akhbaril aajim. Eng kitab-kitab tentang beritanya orang-orang ajam. Lagi dene iki cerita-cerita tentang bangsa-bangsa koyo dhewe menguasai ngono. Terima Quran kuwi aku bisa gawe kaya ngono kemaki berat. Wa yuhadis lan nyeritakake ngono sapa nabar biha kelawan kutub mau buku bacaan-bacaan dari India, dari Persia, dari Romawi. Nah, ini iso bahasa-bahasa asing terus dari mempelajari itu diceritake nang Mekah dia merasa paling pinter-pinter penduduk Mekah. Nah, terus ngomentari Al-Qur'an, aku pertama komentar pertama mau laqulna mislahada. Aku mampu ngarang Qur'an
ora terima Muhammad sing iso. Itu pernyataan pertama. Yang kedua, penghinaan pada Al-Qur'annya itu. In hadza ay ma hadza. In makna nabi. Ay ma hadza tegese ora ana utawi ikilah Al-Qur'an, Al-Qur'anu ya Qur'an. Illa asatirul awwalin. Kecuali iku cerita-cerita bohongnya orang-orang dahulu. Jadi itu kalau saya isaiki apa jenenge cerita fiktif. Itu hanya cerita-cerita fiktif. Tuduhannya terhadap Al-Quran dua macam itu. Menganggap itu gampang ditiru, pimpinan itu hanya cerita fiktif. Wa idh qalu lan nalikane ngucap ngono sapa wong kafir meneh ana sing ucapan penghinaan terhadap apa jenenge terhadap Al-Qur'an itu tadi penghinaan nabr. Penghinaan yang lain antara lain wa idh qalu nalikane padha ngucap sapa wong kafir. Wong kafir, Allahumma ya Allah, ingkana namun ana apa hadza Al-Qur'an alilladzi tegese perkara yaqra'u kang macaake hu ing alladzi sapa Muhammadun dan Nabi Muhammad, tapi mereka tidak mengakui sebagai Nabi sapa Muhammadun Muhammad huwa ya hadza iku al-haqqa sing bareng hak al munazzala kang diturunake min indika sang sanding panjenengan. Fa'amtir, wah gini nantang gimana bulan. Mokong biparin udan panjenengan alena yang atas kami hijaratan udan batu. Minas sama isang langit. Awikti utau mugi neka agen panjenengan yang kami. Biala bin alimin lan seksaan yang pedih, yang menyakitkan. Ay mu'limin tersesing menyakitkan. Ala ingkarihi yang atas mengingkari Al-Quran. Iki sing ngomong kuwi ya nadzir ya melu ngomong liyane melu ngomong. Pola wis ngucapake hu ing iku. Allahumma ingkana ilmu. Sapa an-nadzru nadzir wa ghairuhu istihza'an krana ngenyek wis oleh ngenyek dipol-polke. Wa ihaman lan gawe salah paham. Annahu ing satune nadzir wa ghairuhu mau iku ala basiratin ing atase pengertian tenan. Wa jazmin lan mantep, wa jazmin ora ro. Wa jazmin lan mantep dibutlani kan batale Al-Qur'an. Jadi untuk meyakinkan kafir-kafir Mekah kanca-kancane kuwi nadzir dan lain-lainnya itu ngomong ngono. Nantang. Ya Allah, kalau memang benar Al-Qur'an itu benar wahyu yang diturunkan dari sisimu, sudah kami dihujani batu aja. Atau datangkan saja kepada kami azab yang menyakitkan. Untuk meyakinkan benar-benar Al-Qur'an itu palsu lah kamane ngoten. Oleh nyenyak dipol-pol ke. Bola ngendikan sapa Allah taala. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana lan ora ana sapa Allah iku liyu'adziba. Kok memberi azab sapa Allahum ing mereka bima lan barang sa'alus padha njaluk sapa mereka ing wa. Wa anta halita sira Muhammad iku fihim ing dalam lingkungan mereka. Yo ora mungkin Allah nurunke azab wong kamu Muhammad masih ada di berada di lingkungan mereka. Jadi saking cintane Allah ning Nabi iku ora mungkin di mana Nabi berada kok ana azab, ora mungkin.
Lah azab kok nak wis kamu orang ning Mekah. Azab iki bentuke yo dilalah dikalahke, dikalahke ning berbagai pertempuran khusus ning Badar. Yo ora bakal tumurun azab mau nak kamu sene kono Muhammad. Jadi li'annal azaba krono saktune azab iku idza nazala narikane temurun apa azab amma mongko menyeluruh bersifat umum apa azab walam tu'azzab lan ora tau diazab sapa ummatun sebuah umat illa ba'da khuruji nabiyha kecuali sause metune nabine umat wal mukminin lan wong-wong sing beriman minha saking umat mau. Jadi umume sejak zaman Nabi Adam nganti wi yo nak kapan suatu umat dianggap Allah ya nabine metu dhisik lan pendukung-pendukungnya sing imane tenanan yo dikon metu dhisik saka wilayah kuwi. Wa makana jadi pertama azab tidak akan turun kalau dengan Nabi masih berada di lingkungan kelompok itu. Yang kedua, wa makana lan ora ana sapa Allah Allah iku mu'adzibahum. Zat sing mengazab mereka kaum-kaum sing kafir mau. Wa hum hale utawi kaum iku yastaghfirun, gelem tobat, gelem njaluk ngapura. Hai suyakudun, indah sekiranya pada mengucapake seorang yang beriman ya. Fi tawafi minam tawafi al-mu'minin hufronak, hufronak. Ya hufronak ini ayat mas'alu. Tegese mohon sapa kami yang ampunan panjenengan, ampunan panjenengan. Atau juga tidak hanya yang tawaf. Waqilan didawake hum utawi kaum mau kaum sing padha njaluk istighfar njaluk ngapura mau hum utai kaum al-mustaghfirun mau iku al-mukminun wong mau sing padha beriman ning Mekah mau al-mustadhafun yang dilemahkan bihim dalam ahli Mekah kama qala hale kaya mulai ngendikan sapa Allah lau tazayyalu la'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Walau tazayyalu lau ni, lau tazayyalu lamun misah sapa wong mukmin wong mukmin itu misah ya la'azzabna maka tiba kan neksa sapa ingsun Allah alladzina kafaru ing wong sapa to kufur minhum sange ahli Makkah mau azaban alima kelawan siksaan sing menyakitkan jadi istighfar itu kan nolak balak berarti kondisi kedua Allah tidak akan menurunkan siksa kalau kaumnya itu senajan do nglakoni dosa tapi yo gelem tobat, gelem istighfar. Lah nek cara jeneng Nabi iku beberapa riwayat hadis yang sahih jeneng Nabi niku kaya conto karo umate. Padahal jeneng Nabi kira yo bersih orang di dosa. Tapi kaya conto karo umate sedina sewengi kuwi imma maca 70 astagfirullah. Astaghfirullahaladzim ngantek ping 70 utawa dalam riwayat yang lain kadang 100 wi rutin tanpa mandek kanjeng Nabi sering disalah wae ya andap asor karo Allah ta'adub wong sing ora dosa wae ta'adub ngrumangsani duwe dosa wong sing apik iki urung salah, we ngakoni salah.
wong sing elek iki nek omblih dari kuwi wis salah tapi ora rumangsa salah. Kanjeng Nabi iki contoh umate. Urung salah. Teng rumangsa salah. Ngantek mendina ning maca istighfar antara 70 kadang-kadang 100. Lah awake dhewe salah pirang-pirang istighfar kok arang-arang. Padahal ini nolak balak jajan istighfar itu. Itu nak bah Pak Sum Lasem wiridane wong sing apa jenenge nunggu subuh. Lah Sum itu jamaah subuh itu awan sithik. Tegese ora azan subuh terus batui tak dia rong rakaat terus langsung iqomah ora. Kok belia kok bak dia menurut kadang ngomongin tujuan yang ini ngomongin ini itu kok belia subuh baru kok belia subuh ngomongin itu berada terus kok belia subuh rong-rongan itu sambil nunggu basum ngimami itu udah moco istighfar astaghfirullah enak-enak lagu nih. Ya bareng-bareng ya. Astaghfirullah. Sekali main papat. Di beleni ping suawe. Genep 100. Jeling ngono kuwi ning kaya zaman tadi kon ngene. Pasem. Mondok sambil nunggu bakso. Lah kira-kira macane kuwi wis genep 100, langsung rawuh terus dikomati. Nak durung yo kadang 100 pun jadi sidik bara. Ya wira minimal atau 70-100 minimal pun jadi kena. Jadi istighfar itu nolak azab ya Allah. Dengar di azab Gusti Allah wis duka arti arep dadi gak sida. Iki wa makan Allah mu'azzibahu wa hum yastaghfiru. Penting banget istighfar. Wong istighfar niku tak cara Imam Hasan Al Basri ora terima kanggo nolak bala narik rezeki barang. Wong nak belum istighfar akeh-akeh ngoten minimal 100 so. Yo delalah entuk rezeki. Wong sak jane niku kena istighfar wong ngono. Wa malahum malam lan orang-orang iku kedua mereka Allah yu'adziba utayyento orang neksa hum ing mereka kabar-kabar Quraisy semua kabar-kabar Mekah sapa Allah Allah bisa fi lawan pedang jelala mau dikalahkan yang badar ngatik kaya al-ba'da khurujika kesesak usai metumu sama Mekah wal mustab'afin lan ngomong sing dilemahkan mo orang-orang yang beriman yang dilemahkan disekso dilolimi ini Mekah Bismillahirrahmanirrahim wa'alal qawlil awwali dan yang atasi pendapat yang pertama hiya utawi wa ma'alahum ala yu'allibahumullah iku nasikhatun menasakh lima maring ayat qoblaha sadurunge wa ma'alahum ini saksanjani nasakh iku nak kapan kontradiksi nemen sing ora iso di
kompromike. Ya. Ora iso dikompromike. Yo ora perlu nasah to. Wa hum yastaghfirun tentune yo. Mereka mereka sing mukmin ora wa hum bali ning ngene. Sing kafir wa hum ta'lum ta'zu ahli Makkah sing padha njaluk ngapura. Berarti wong mukmin. Ini kan mengira-ngirakan bahwa hum itu balik nih mau kafir, kafir mau tahu istighfar lebih. Nah, mungkin waktu itu ada juga sebagian orang-orang yang belum beriman, do mau tahu istighfar. Padahal kalau mereka mau tahu istighfar senajan kafir, pendapat yang pertama mau, itu yuk tetap orang murun azabe. Tapi itu dengan mengira-ngirakan wahum itu kembali pada orang-orang kafir. Nah wahum kembali pada ba'du ahli Makkah yang wis mukmin. Astaghfirun yura perlu ana kaul. Nasih menasuh. Kadang-kadang ngundo senengane latah ya seneng. Sedikit-sedikit ayat itu menasuh ayat yang sebelumnya kakek nasuh. Nasuh itu untuk darurah yang ora mungkin dikompromike. Jadi orang nasihah. Waqad azaba hari temen wis niksa sapa Allah hum ing mereka ahli Makkah sing kafir sapa Allah bi Badrin ing dalam perang Badar wa ghairihi lan liyane Badar. Jadi intine kalau sebagian umat sing beriman do gelem istighfar ngono wae yo ora ana azab. Ana ora ana sing istighfar yo. Kenapa Allah tidak menyiksa mereka? Ya tentu akan menyiksa. Apalagi tindakan mereka sudah berlebihan. Wes ora gelem iman. Malah ngalang-alangi jeneng Nabi. Wahum hale utai mereka anu Makkahimu. Kuyasuduna padha ngelarang, padha ngalang-alangi sapa mereka. Ayam naun ada kesengalang-alangi sebelum mereka Nabi yang di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wal muslimin anil masjidil haram dari mendatangi masjidil haram tenggone dalan-dalan itu di Nabi dikairi dan kecoblos ri ada kados niku bensine karena di Nabi ayatufu ing yang tepodo tofak tawaf sebuah Nabi dan muslimin mau bihi dalam al-masjidil haram. Ini perjuangan umat Islam di awal itu sangat berat nih. Wa makanu lan orang-orang sapa mereka, mereka kufaru Makkah iku auliyahu kekasih Allah. Kama za'amu halikaya oleh podo nyongko sapa ahli Makkah. Ba'du ahli Makkah kuwi wis ora rumangsa salah. Syiriknya itu rasa rumangsa salah. Malah mereka merasa sebagai kekasih Allah. In awliya'uhu illal muttaqun. Ai ma awliya'uhu. Tegese ora ana ini nabi ya. Ora ana utahe wali-waline Allah sing kekasih Allah illal muttaqun kecuali iku wong sing padha bertakwa. Wedi ning Gusti Allah taat maring perintahe ngedohi larangane iman karo Gusti Allah. Intine kan mutakun kuwi iman dengan iman sing tenanan, imanan shodiqo. Yang kedua taat pada perintah, yang ketiga menjauhi larangan. Ya kuwi waline Allah wis kuwi. Mulane iki juga in auliyahu illal muttaqun iki kena kanggo pedomane awake dhewe. Ana wong senajan kaya-kaya diparingi hebat. Kaya-kaya dungane mandi iso ngene, iso ngene, iso ngene. Tapi wong kuwi malah syirik. Wong kuwi malah ora taat ning perintahe Allah. Wong kuwi ora ngedohi larangane Allah. Nembrono ing dalam agama yo dudu wali
Wali khose Allah itu jelas al-muttaqun. Ngoten nggih. Dadi ana wong wis kelakuane menyimpang saka agama. Ya dudu wali senajan wah kaya duwe keramat. Lah sing kaya ngoten iku dudu keramat jenenge. Naminipun istidraj. Istidraj apa dilulu. Wong kliru tapi dijarno sik karo Gusti Allah dilulu. Walakinna aktsarahum lan suhune lan apa jenenge? Tetapine suhune akeh-akeh mereka iku la ya'lamun. Ora ngerti. Ala wilayata ing sedune ora ana an ing sedune kelakuane iku la wilayata ora ana sifat kewalian iku maujudah lahum kanggo mereka alaihi ing atase niku wau kufure mau ora ana wong kufur dadi waline Allah ora ana critane mereka ora ngerti wong sirik kok kufur apa jadi wali ini Allah orang no ceritane. Gawang tuafe we ngaco mereka. Yeah. Mereka merasa wah ibadah turu-turu ibadah Nabi Ibrahim tapi sudah menyimpang jauh. Wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa muka'aw wa tasdiyah. Wa makana lan ora ana apa salatuhum salate mereka termasuk tawaf tawaf itu kas salat kaya dene salat. Mula Nabi nalika ditangkruti karo Ibunda Aisyah. Pripun to cara tawaf sing leres niku? Dijawab karo Nabi, tawafuki bil baiti kasolatiki fi tawafmu ning Baitullah iki kaya dene salatmu kuwi ning Baitullah. Ani wa makana salatuhum iku ya salat tenan ya ya tawaf kuwi iso kudu termasuk salate mereka. Lah iki tawaf sing dimaksud pada. Indal baiti ana sandingi Baitullah illa mukaan kecuali ku siul-siul dadi aku ora sosial, kowe ndak sosial. Biasanya nek sosial pacare akeh ya. Lah aku ora iso dadi. Sopo sing iso? Eh iso nang iso. Siul siul di siuli. Ora iso ra metu suarane. Yo dadi lingkungane tawaf iku malah do siul siul ngoten. Ayo Sofi Rabi kese siul-siul. Watas diatan dan keplok-keplok. Keplok-keplok karo siul-siul. Kaya nonton apa? Nonton... Iki lho apa? Dangdut. Tau kaya nonton dangdut siul-siul. Karo apa? Karo keplok-keplok. Ayo ja'alu tekesi podon dadi aking ngono sapa kufaru Mekah mau dalika ing mengkonolah muka lantas dia mau di asolatim ing panggonane solatnya mereka alati yo solat umiru podo diperintah sama mereka biar kelan solat jadi diperintahkan solat ya siul-siul karo keplok-keplok mula siul-siul keplok-keplok kuwi ora patek disenengi ning Islam. Aja kok siul-siul kok kembangke keplok-keplok musik keplok-keplok dak usah dikembangke. Yo ora ana larangan tegas. Momono ana wong munggah ning podium dikeploki, yo ora ana larangan tegas sing sepengetahuan saya. Tapi iku dudu siare wong Islam. Biasa wae. Paling itu salawati sallu ala Muhammad ya Rasulullah alaih karena udah ulwes orang saya keplok-keplok widudu siare wong Islam keplok-keplok maupun siul siul
si are omong kafir Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tapi nak kadang-kadang kanggo seneng-seneng ya wis ngono. Nek aja dijadikan apa syiar. Ya koyo-koyo aja dijadikan syiar. Yo kadang-kadang ngomongne kanggo karo cah cilik, "Po, ame-ame, belalang kupu-kupu karo keplak-keplak cilik-cilik." Yo ora apa-apa namanya ngono wae. Nek aja dijadikan syiar, sik-sik kepopo. Fazuku mongko padha ngincip ana sira kabeh. Al-adzab ing adzab. Ngono kaya ngono nyelelek. Jadi panggonan ibadah malah diganti dengan cara-cara sing jauh dari ibadah. Bibadrin dan badar, bima kuntum kan sebab oleh ono sapa sira kabeh iki Mama Saria Isa. Iku takfurun padha kufur sapa kalian semua. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum. Al ayat. Innal ladzina satemene wong akeh kafaru kan padha kufur sapa alladzin. Iku yunfiquna padha infak sapa alladzin infakake. Amwalahum ing bondone mereka alladzin. Dadi mereka semangat, ayo kumpulke dana kanggo nyerang jeneng Nabi. Musuhi jin Nabi itu semangat. Infak kok kanggo memusuhi jin Nabi, memerangi jin Nabi. Fi harbin Nabi yang dalam memerangi jin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyasuddu supaya padha menghalang-halangi ngono sapa alladzin an sabilillah saing dalane Allah. Fasa yunfiquna maka bakal padha infak sapa mereka ha ing amwalahum tapi summa takunu nuli ana ngono apa apa nafaqah mau nafaqah nafaqatul amwal ai fi aqibatil amri tegese akibate perkara ning besok alai mengatasi mereka alladzina kafaru iku hasratan merupakan sesuatu yang digetuni. Lah ya apa? Wong barang apik kok tak mungsuhi, wong nabi kok tak mungsuhi. Nganti nganggu urunan bareng. Ain ada matan gegetun. Lifawatiha krana ilange musprone nafkah. Wa fawati malan musprone bareng kosodu padha nuju sapa kafir-kafir Mekah ing mak. Nyatane yen Nabi selamat. Sumayu gulabu nuli podo dikalahke ngono sapa kufar Mekah di dunia dan dunia turunnya akhirat deh itu azab gawe gelodok dah. Walladzina kafaru ila jahannam mayuhsyarun. Walladzina utai wong akeh kafaru kang kufur sapa alladzin minhum saing mereka kufar Mekah ila jahannam maring jahannam fil akhirati dan akhirah. Iku yuhsyarun bakal digiring sama mereka. Ayu saku untuk kesepuluh digiring sama mereka. Lia miza supaya misahake. Muta'alikun iku gumantung apa lia miza bitakunu kelan takunu. Bitakwifi halih diwaca takwif. Lia miza. Watasdidilan diwaca tasyid. Liumayiza. Ono kiro'ah liumayiza. La kiro'ah sing liyumayyiza niku kira'i Imam Hamzah Al-Kisai dan Kholaf. Al-Hamzah Al-Kisai dan Kholaf iku nganggo liyumayyiza. Nak liyamiza nganggo takhfif tanpa ana tasydide iku kira'i jumhur termasuk Hafiz. Ayu fasila tegese supaya misahke sapa Allah. Al khabiza ing wong sing elik ya kiail kafira. Bisa iku digiring utawa dipisah
soalnya gue terus ono hisap barang. Akhirnya giringan aja dohirnya gue harus dipisah. Wong sing elik kumpul karo sing elik-elik, sing kafir-kafir kumpul karo kafir. Minat toyi bisa nge sing ape, ail mu'min itu ke sing mu'min. Waya ja'ala landati ake, sapa Allah al-khabitha yang mong sing elik mau, ba'duhu hiyo sebagiannya al-khabith, ala ba'din kumpul yang atasnya sebagian. Bayar kuma mengon dadek ke gerombol sapa Allahum ing al khabith jami'an halis kabeh dadi kumpul gerombol ngono. Dadi ya Allah urung dihisab ae wis digerombolke. Ala baru digerombolke terus bar dihisab lagi mlebu ke jahanam. Paya ja'ala mengon dadekake ngono sapa Allahu ing mereka al-khabiz mau fi jahannam ma'indim jahannam ula ika utai mereka mau ngomong kafir yang di yang dunia ini wis dikalah ke yang akhirat ke di gerombol ke di arah ke yang jahannam iku al-khasirun wong sing padha merugi rugi lah wong pemudik gelem iman ngamal soleh wis dijanjikan swarga kok emoh. Kul katakan Muhammad lil ladzina kafaru maring wong akeh sing padha kufur sapa alladzi. Ka Abi Sufyana wa ashabi wa Ibnu Abu Sufyan lan sahabat-sahabat kanca-kancane. Iyan tahu yughfar lahu. Iyan tahu lamun gelem mandek. Ojo nekat diteruske kufure mau. Sopo mereka Abu Sufyan dan kondo-kondone anil kufri saking kufurane wa qitalin nabi lan memerangi jeneng nabi tak mandek wis ora merangi meneh gelem iman yufar mongko bakal di ngapura lahum kedue Abu Sufyan wa sabi mo apa madu dosa kode salafa kang temen wis lewat apa ma min a'malihim saing amal-amale alalin ngeten nggih rumiyin niku wonten sahabat nalika urung mlebu Islam iku drugal lah kapakane kabeh sing elek-elek dilakoni kabeh nalika mlebu Islam niku sering nungas nangis dicakoki dening Nabi ana apa kok sedih. Kulo niku riyen nalika dereng mlebu Islam penyak apa carane penyakit kulo kekathahan. Dosa kulo kekathahan numpuk kulo. Senajan kulo pun mlebu Islam tapi wijih ngiling-iling dosane. Jenabi ngendikan al-islamu yajubbu ma qablahu. Islam kuwi nutupi apa wae dosa-dosa sadurunge. Di saat turunnya Islam, di dosanya kaya ngapa wae, wis di ngapura. Asal mlebu Islam, tobatan nasuha, wis kuwi tok. Jadi sing wis lewat, lenyap. Dilenyapkan oleh Allah. Enak tuh mlebu Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi, wa iya'udu, lamun baleni sapa mereka ai ila qitali maring merangi kanjeng nabi pakot madot mongko temen wis lewat apa sunnatul awwalin sunnah umat-umat dhisik yo berlaku sunnah Allah sing terhadap umat-umat yang dahulu ai sunnatun atekse sunnah ingsun Allah imidal al awwalin. Ya kuwi apa bil ihlaki kan menghancurkan. Fakaza mangko hale kaya dene mungkon-mungkon sunnatuna mau nafalu bakal nglakoni sapa kami. Kami Allah. Insun Allah bihim kelawan wong-wong kafir Mekah mau. Abu Sufyan tak kancane. Dalam rangka itu wong-wong kafir yang selalu memusuhi Islam terus dakwah Islam dihalang-halangi
tidak ada kebebasan beragama. Ayat ini datang. Lah itu kadang-kadang mulane ngaji tafsir iku kudu komplit. Jipuk sak petil ayat dimaknani. Lah jadine kacau. Oke. Contoh ayat ini. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah. Hatta la takuna fitnatu wa yakunad dinu kulluhu lillah. Waqatilu lan padha merangono sira kabeh hum ing wong-wong kafir, wong-wong musyrik. Hatta la takuna sehingga ora tinemu, aitu jadi kese ora ditemoni. Apa fitnatun fitnah? Aisyirkun dengan syirik. Wa yakuna lan ono apa ad-dinu agama kulluhu ya sekabain ad-din iku lillahi kagungane Allah wahdahu hale ijane Allah. Wala yu'bad wala yu'badu dan ora disembah sapa ghairu liyane Allah. Lha niki ayat iki dudu dalil terus kanggo pokoke wong kafir harus dimusuhi, harus dilawan, dihabisi. Kuwi jenenge wong ora ndelok ayat sadurunge karo ayat badane. Konteksnya tidak dilihat. Konteksnya adalah konteksnya Abu Sufyan dan kawan-kawannya yang nekat terus memusuhi Islam terus. Ya kalau mereka seperti itu, ya sudah, diperangi aja mereka. Yang kelakuannya kayak kuwi. Jadi kalau ada umat yang lain misalnya, mau hidup bersama dan kebebasan dakwah juga boleh di negeri itu, tidak dihalang-halangi. Wong sholat ora di arubiru, ora diganggu. Pengajian ora diganggu. Ya sudah, tidak berlaku. Waqatiluhum. Waqatiluhum kaitannya dengan Abu Sufyan dan Ashabu yang kelakuannya kayak ngomong ganggu terus, ngalang-ngalangi terus. Kudune kuwi ada konteksnya itu. Apalagi Islam juga ada kalau umpamane mereka yang tidak mau masuk Islam terus mau hidup bersama orang Islam diberi kesempatan asal bayar pajak misalnya yang disebut dengan jizyah. Di sana mereka bebas, non muslim yang bayar jizyah pajak itu bebas melaksanakan seremonial-seremonial keagamaannya. Tidak berlaku ayat waqatiluhum pada mereka. Yang kemudian mereka itu disebut dengan zimmiyun. Orang-orang zimmi. Yang mau hidup bersama damai dan kewajiban pajak dilaksanakan. Lah wong Islam kok tidak ditarik pajak? Wong Islam harus bayar zakat kok. Memang dalam ketentuan fikih, kalau pajak dari non-muslim, zimmiyun, ditambah dengan zakat orang Islam, kok mencukupi kehidupan negara? Ya mesti tutup, wong Islam harus ditarik pajak. Tetapi apabila dari pengumpulan dana pajak dari zimmiyun juga zakat dari orang-orang Islam kok tidak memenuhi, maka pemerintah yang sah boleh menarik pajak. Itu sudah ketentuan dari fuqaha hak kita, ahli-ahli hukum Islam kita, Islamic jurisprudence. Ngoten niku ceritane. Terus lah maka perlu sebenarnya seperti yang sudah dilaksanakan di Malaysia itu perlu kita tiru. Di Malaysia itu jadi wong Islam ditarik zakat. Non muslim ditarik pajak tok, pajak tok. Wong Islam zakat. Tetapi wong Islam juga ditarik pajak, tapi pajaknya itu
dikurangi pemerintah ini bayar pajak kudune 100 juta jadi ini bayar zakat 50 juta tanda terima bahwa dia telah membayar 50 juta itu kena kanggo mengurangi jumlah pajak. Apik banget itu manusia. Jadi kok bisa mengurangi jumlah pajak. Jadi pajaknya kudune setahun umpama dene wong sugih ya 100 juta. Dengan dia sudah bayar zakat mau tanda terima dari pihak badan amil zakat pemerintah itu bisa untuk memotong pajaknya. Jadi kok bayar pajak sing kudune 100 cukup 50. Karena dia sudah bayar zakat 50. Itu keseimbangan bagus. Perlu kita meniru itu. Lah undang-undang zakat di Indonesia yang diundangkan tahun berapa? 2011. Itu tidak seperti yang di Malaysia. Memang ada pengurangan pajak, bisa. Tapi yang dikurangi bukan pajaknya itu, nafsu zatnya pajak. Jadi 100 juta karena sudah bayar zakat 50 terus apa itu dipotong 50. Tidak itu kalau di undang-undang kita. Itu 50 juta yang kita bayarkan untuk zakat ke lembaga amil zakat itu untuk memotong harta yang terkena pajak. Beda kuwi. Harta yang terkena pajak. Lah iki sing kadang-kadang tumong do bingung. Beda antara untuk mengurangi pajaknya dengan mengurangi harta yang terkena pajak itu beda. Nah, wong do bingung, padahal kuwi beda aduh. Aduh, harta yang terkena pajak. Saya ini mau menanya, harta yang terkena pajak jumlahnya karena tadi 100 juta, 1 miliar. Misalnya. 1 miliar kuwi dikurangi 50 juta. 50 juta berarti gerek piro 950 juta. 950 juta misalkan terkena pajak 10%, maka dia masih harus bayar pajak piro moh kok sana 95 juta dari 100 juta menghitung pengurangan 5 juta tok jadilah dia harus bayar 95 juta. Tapi kalau yang dikurangi adalah rate pajak, ya pajak itu dikurangi hanya 50 juta, kacak 45 juta. Godong pora, model dia kok ngono. Nak radong do rasa di DPR RI ya. Aku wae ya. Gregeten aku. Kok iso kaya gitu? Wong sebelah Malaysia iso kok kita ndak bisa kenapa? Ya ngono kuwi anae do di ora tau dibahas. Malah gembar-gembor tobar takbir ora ana potongan. Piye to piye aku? Dondolor apa ora sing tobar takbir iki aku. Ya kadang-kadang. Mbok tiru Malaysia iku apik banget ya Malaysia. Dan nyatane ya cukup. Hasil pajaknya tadi karena hakikatnya zakat itu kan yo dana sosial toh. Kaya-kaya dana sosial. Lah dana sosial itu sudah ditutup oleh zakat. Ya Pak Memper toh kalau pajaknya dikurangi. Cara berpikir seperti itu. Mungkin kurang ngaji sentenanan ini kurang. Yuk kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi ini wa qatiluhum hatta la takuna fitnah itu seperti itu. Mulanya diperbolehkan hanya bayar pajak itu loh. Layaku nalan ono apa adinu agama kunu ya sekapain adin iku lillahi milika Allah wahdahu wala ibadu waru fa inin tahu mengalamun kapok mandek sapa mereka wong kafir mau anil kufri saya kufur fa inna allaha
Monggo saat temen Gusti Allah bima kelawan barang yak malu na podo ngelakoni sepo mereka iku basirun dat sing maha melihat payu jazi moko bakal bales sepo Allahim ing mereka bihi kelawan maya malu wa intawallau lamun podo meringos sepo mereka anil iman ngedoi iman jadi dia berpaling dari keimanan gak mau iman fa'lamu mongko podo ngerti yo sira kabeh annallaha ing sak temene Allah iku maulakum bendoromu sing nulungi kamu ainasilkum tegese zat sing nulungi kamu wa mutawalli umurikum lan sing ngurusi perkaramu nikmat wes wong Islam rasa mikir nak mereka wes kaya ngoten niku kita akan ditolong Allah. Ni'ma iku sak bagus-bagus sapa al maula bendoro ai huwa dikesutai Allah. Wa ni'ma lan iku sak bagus-bagus sapa an nasiru zat sing nulungi sing akeh nulungi ne ai huwa dikesutai Allah. Ain nasiru dikesutai sing nulungi alakum maring sira kabeh. Walhamdulillahirabbil alamin.